Number one. Mangkang ngurus sesumber mau lindu bumi kunjeng kumaludruk kuntur getuk humap sang coloniti lumembak penyukumambang gong kowe sing dadi tetungguling Wadyabala. Yo, Setyaki. Karepmu arep apa? Aku lan para kura bakal munggah onong bali kambang. Mungu nggone tapa sare Kakang Prabu Bathara Kresna. Awit miturut wangsit kang wis diparingake marang Kakang Prabu Duryudana. Yen kura bisa mungu sare Koko Prabu Bathara Kresna besok perang Broto Yudha bisa unggul yudhani. Aku ora kepingin weruh balik kambang dijag-jagan menungso mestina. Bali. Loh. Apa sebabe kok dadi kowe? Orang lila aki. Aku kuatir yen Kurawa bakal gawe cintakane Kakang Prabu. Mergo Kurawa ki adane seneng golek perkara. Gelem tak pirma kanthi becik apa ora. Yen kena tak pirma mundur, ora kena tak pirma apa kakon selawi gading sirahe. Wah, dalah. Aku wong akeh kowe badan sepoto wani karo swatama. Sing tak wedine aja ming kowe bapakmu kon maju sisan. Kepol ngarep tangkep dodo milang tatung ning bengkak dadane maju mrene. Tuhan, tanda air, waduh.
mati aku. Paman kok jengkelit. Rawai. Ngenten apa istirahat kok. Yu. Sing go wabrak ngono sapa? Yun. Go wabrak kula. Sejak kula antem godho mecengel. Nyengkah dodo nyaut godo batuk pres tiba glangsa duk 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 rai janggut dia ketuanting godo guang wir kelotak melentung sak nalika aku terus melaku alon-alon capeng pacak gulu bareng men ketok le ampuh buleng limpang. Ono pacak gulu kok nglimpang abuyar kok ya. Mbagusi. Ya ora jenenge Mbagusi ngene ya wong jenenge ngetes kadigdayan kok ya. Kok ra sideng apa tuh disurai wegah lho. Isin. Nganti kok pencetak gul. Surak. Ora kowe rene Allah wegah lho. Kaya pemain bal-balan. Wong disurai apik-apik kok. Iki mau ya. Sutomo arek ketemu Letopo Kresna disi Istiyaki do kerengan. Adeke sing dadi pepalangi kula nggone bakal manjing onong pertapan Balai Kambang Setyaki. Lah kowe wani karo Setyaki po? Aja cengengesan. Setyaki niku coro. Kula niki sak mboten men singa. Pun tau roh, singa nubruk coro. Nah nggih, kecurut ngoten. Kula kok mungsuh Setyaki ra percuma. Singa kok mungsuh coro. Menang ora lelok. Jenenge ya ngene. Singa kok ya kowe. Nggih, raja singa kok ya. Penyakit niku. Nek liyane Setyaki napa perku doro tak tandingane. Kamu Setyaki percuma. Mboten mawon. Jatil ya nyetrum aku trembelane tenan bocah ini ora petro pancen agak dijunjung hehu sadar sregep karto marem kula kan rene tanding Setyaki ya bojo kula sok meteng mangke ndak cengkiling nah mana anak nggih mudharo sisan tertanata. Dhuwur man, maju tanding Setyaki dereng adus. Wah, jan sira kalap tenan. Ya ngenteni lek adus bocah kae mesti. Mengko nek adus suwe apa-apa dikosoki. Sengit aku. Iki sapa sing wani? Iki ngopo ngono lho. Tak rasane kok malah kocah dolanan. Wong kene iki makarya e. Apa-apa dleng dleng. Niki prayoan. Tandinge si sinten? Setyaki kowe wani apa? Mama mangkirin.
Setiaki kan kali si sinten Dewi. Nek karo kowe babak padha dedeke padha gedene. Wah. Nek tanding biasa mesti jan pas. Sing ngomong rak sampeyan. Pas. Ha iya. Nek kula logro. Logro iki maksude piye? Ambo ten pas. Nesyaki digdaya kukula mboten kok. Pas. Dure. Nggih mboten dhuwur kula. Arek ngono. Isih menang dhuwur kowe. Ning ampuhe ngriku. Mula kang sanga iku kula tak mundur mawon. Celeng. Ora ana sing pas. Iki tunggal dene meneh saya pecicilan iki. Ben ndi? Maju. Iki rada kendel iki. Ayo. Ye. Padhiru. Kepiye? Padhiru. Idumu nyiprat kabeh. Tandinge sinten? Oh. Cengkoke kok kaya Bu Candra Lukita Suwargi. Tandinge sinten? Mayan. Setyaki. Ha kowe wani apa ora? Wani. Ayo syukur. Cobi kula tantangi. Ya kono. Wani pinten. Kowe iki jengkol kok nenyang iki. Lenggah iki. Apa? Lenggah iki. Piye? Lenggah wingking. Oh iya. Lagi. Ono paran. Tarwi sama-sama rene ayu. Ora cetha omonganmu. Menek sareh le omong piye? Lirih mboten krungu saking mriku. Oh, kudu sero. Sero ning mboten cetha. Walah ya cilaka. Dene wau. Maju mrene. Babu mati dhewe aku. Tiba tangan rambutnya mau. Kowe iki omong apa? Radong ya. Iki tangan iki tangan iki. Tangan iki lho. Tibakno. Prayoga, prayoga. Tibane prayoga ning kene. Sini. Aih. Iki tunggal dina celeng ora urus. Mah prayogane tiba nang sirahku plek. Bocah ra dong. Halo, Sengkuni. Apa meneh? Ling ngece iki lho. Kan omakne cilik Sengkuna, Sengkuni. Apa meneh sampean ora tak jangkar. Lurae mun tak jangkar kok. Iya ta sing kuning aprek. Tandi ngono Setyaki. Ning guyu medeni. Ampun teng mriku, ndak. Kena sasaran gegaman. Kowe arep nggowo apa kowe? Lho kepripun to? Kula duwe sosdor e. Niki kena dinggo gawe. Kula sulit mlebu ten wetenge Setyaki njeblok sak weteng-wetenge. Oh ya syukur. Tak botohi. Dan sumeten nggih. Nggih, kula sumete mangan. Yuh, paman kok kejek-kejek itu apa? Yuh, alah melebu sarungku, yuh, aduh. Madwar. Seru banget, yuh, aduh. Gusura. Yuh. Mulah lirah tak kayak sode. Melayu ini jadi mubeng. Aduh, jeblok pindu, aduh, tuar. Yuh.
entek pelurumu. Setiaki ono baran. Hahaha, rasa guyu. Yo wis. Wani tanding karo Raden Haryo Durmogati. Sing tak udin awamu. Bagus, bagus. Ojo takon duso. Tak tempiling sigar siramu. Tiba no. Enteno no. Tak lingguan se. Dinten ya? Yo, kapan? Sesok. Subae minggu. Yo. Jam piro ae? Man nganti koyo wong kang senan. Jam 10 ya. Yo, dinteni nang kretek. Yo. Wis ngono wae. Kowe kowe nggo mantor dhewe ora? Nek ora bojengan wae ya. Yo. Nggo helm loro. Number 2. Sing sak bener iki kula niki anake sapa? Ya Semar tu. Nek Semar bendina awor. Niki dudu tiyang sepuh kula ewa dene niku gula wentah kula. Wiwit kula nom nganti dadi wong tuwa ngenten iki. Sing nyapa niki ajeng nyuwun pirsa kan Sang Tapa Begawan Durna ragate napa? Enteke pinten? Kula ajeng manut mboten ajeng suwala. Waton ketemu kali tiyang sepuh. Sing pokok dina kuwi bali. Wose wong tuamu ana kene ora ono sing padha ngerti. Lah kuwi mboten takon sampeyan kok, Den. Sing kula takon niku Sang Tapa Begawan Durna nek pancen mboten pirsa. Dadi ndak mriki kaya wangsulan kali kula. Nek Petro aku ora denger. Mengarik gelem bali ora. Nek gelem bali selamat awak ora gelem bali ojo takut dosa. Cilik tak polo, gede tak pateni. Mingis-mingis pindho landheping. Trisula tumandhe ngejangga mungsuh. Tak kunung kak rongkar kowe Mas Karto.
sampean kali kula suwi-suwi dianggep kula niki wong napa? Tuwa kula kae sampean. Kok sampean diteko-tekar bondo tang cilik gedhe paten. Nyawa uang. Mboten kena mestake kula niki pun mati pun lara kurung sasi dikabarke mudhar. Sing mboten seneng kali kula pun ngabarke mboten nonton. Ini ngatanya kalau saya urep mengkorin ini pun jangan buatin bisa ngomong nopo-nopo aku sampe aja ngancak lo mau adu arep bisa melayu ya gue karena emang kita kok pecah sih langsung bacut delodor poro tangan pisan ku indu temomo rambah-rambah ora dikeroso wah rusane mantem aku nibo kringkel candak rambutku dijebleske ana bumi ning nendang ora sopan babar pisan wong atlak duar mikir kok mental karena ngarepane udine yo. Aku nyekel pusaka. Ajeng mangkene kok tamake kowe mang tamake. Ora mikir pecah kelamu nggih pun. Nang gadak mlebu utek. Dicini pripun? Rasa kula kok kadi penrung wong. Nek jane ming saking rasa sampean. Nek asline mboten dipenrung. Nggih, asline nibani kula dier mecotot teng sampean dier. Wong loro grubyu. Sampeyan kok ketiban sepisanan nggih. Dier mecotot. Ning sing menyonyong kok sing kecototan nggih. Ah, soalé ikete kandel dak kula.
mulur ngadek ikan ini tenggenteng tadi wandel ketiba napa-napa berarti kau solor kau ngimpen nek podo dini ketiban men buatan apa-apa nggih sama yang ketiban pulau kejodotan kaya orang mudar ya monggo jane tak kayang. Aduh mati aku kenapa kata marmo Petruk pancen digdoyo bapak konco koro kalian kulo genti ngantem kulo larane boten jaman saking gembung kulo nyekel dedamel niat kok Petruk ajeng kulo pejahi mari godo kulo jebul kulo antem godo ki boten temomo malah godo candak keprok sira kulo dier nganti bola bali godo tur diguak nyumanggakan dawateng budi aja omong-omong aslinya godo mau ya arnihani aku tak salut saja tak pentung ke ngarku dier ini kaya orang mati sinten durna aja omong-omong sampe kowe tegel aku pancen ora seneng kok karo kelakuane itu nyaku ora apa-apa ini deming nang arep ana iki ya bekah beku aku mriki ketiban yo ngono manggaken mas aja mang-mang lho boten tadi kok kejodotan isih durus dikejodotan apa aku diduduk aja omong-omong pancen kula niku wis sajeng aja penyang gebuk mbok mboten ngoten tadi karo sedulur tunggal sak pakaryan mbok ora sandadak werna-werna sengit ya sengit ngoten mau ora sandadak nguduk kok mrene ora nguduk nggih ta nek iya arep apa kowe ae ora tok pecat baten ngopo wedi negara ya ate iya wedan bocah ngira maju bareng Tirtonoto Karto Dendo Citra Citra Dodo Citra Citra Matrai Koyo Yoyo